aja nganti ngremeh na wong liya. Bisa jadi orang yang kita remeh na adalah waline Gusti Allah. Kadang kala wong sing kita remehkan, kita hinakan, malah dongane lebih cepat dijabah karo Gusti Allah. Yeah. Ustaz nunggu ya. Kira-kira dinunggu nih dipanggil kok. Baik, kita panggil bersama, kita undang ke atas panggung kepada beliau Al-Ustaz Ulinuha dari Karangrenah, Kecamatan Maos. Allahumma salli ala Muhammad. Qala al-badru alaina bin sani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghrim hajalin al-tahirin gambin fi antin qalilatin ghlabat fiatan kasaratan bi'indillah wallahu ma'asabirin subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Wa ma kana minal musyrikin amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zimi, yang saya hormati, para alim, guru ngaji, imam masjid, imam musala sedesa Pekuncen ingkang tansah kula mulyakaken. Karsanipun keluarga besar poro, tokoh agama, tokoh masyarakat Pekuncen khususul khusus pangembating projo pandam pandoming kawolo dasi songsong agung desa Pekuncen ngarsanipun bopo laiti ngebareng rabu bopo lurah sedoyo perangkatipun bopo kadus bopo RW RT ingkang tansah kula hormati khususul khusus bopo RT 1 RW 3 ingkang tansah kula hormati keluarga besaripun Bapak almarhum Irfan Sidon serta Ibu Dwi Purwanti sarjana ekonomi serta adik saya De Khairil Wali Asfia Irawan. Semoga jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang betul manfaat barokah untuk keluarga. Tiang sepuh teng alam kubur nunggu-nunggu pertolongan dari Dek Khairil Wali Asfia Irawan. Wong tua manggon nang alam kubur kaya dene wong ketilem.
Wong ketilem butuh ditulungi. Sing pertama wajib nulungi adalah keturunane, adalah anak-anak. Baru setelah itu adalah tangga teparo. Aja kewalik tanggane dundang kon pada kepungan pitung dinaan anake jor-joran. Kan ana sing ngomong ngrenyong mati kok tanggane ndonga masulin. Iya, tole nek diundang. Nek diundang tanggane ndonga pitung dinane, 40 dinane. Iya, nek diundang. Tapi sing saben dina ndonga nggo wong tua, bar salate ndonga nggo wong tua. Malam Jumate kirim ndonga nggo wong tua. Setahun minimal pindro tili kuburane wong tua. Sapa kalau bukan anak-anak kita? Nggih niku Dik Khairil Wali Asfia Irawan. Bocah ciki jeneng apik-apik ya Bu ya. Khairil Wali Asfia Irawan. Ora kaya nyong ulinuha. Simpel padhet jelas kaya wonge. Dik Khairil Wali Asfia Irawan, kita doakan semoga jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang betul manfaat barokah nulungi wong tua dunia akhirat. Allahumma. Iki tadi juga Dik Khairil lagi sakit nggih. Lagi sakit meriang kayaknya ngoh merindukan kasih sayang. Lagi sakit didoakan anak yang barokah, anak yang saleh, sehat walafiat. Allahumma Dik Khairil Wali Asfia Irawan. Lan para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustamingin mustamingat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia milik kiamah kelak. Allahumma ya rabbal. Sedaya sing sami hadir adalah penduduk suarga. Amin. Nang pekuncen mung pirang tahun tok. Ora suwe, ora ngandel. Kalau kita urut usia Rasul adalah 63 tahun. Kula 22 tahun. Berarti umpamane umure kula ditarik lurus karo usia Nabi, berarti kira-kira ya kurang 40 tahun maning. Pertanyaannya adalah, kalau usia kita ditarik lurus dengan usia Nabi, jenengan usianya kari pirang tahun? Ibu umurnya berapa Bu? 50 tahun. Oke. Mbae? 70 tahun. Nganti ati kurang telung tahun maning. Kurang telung tahun maning. Umpama kalau umur kita ditarik karo usia kanjeng Nabi. Ana sing ngendika deneng bae kula umur 70 tahun. Alhamdulillah, berarti kula jenengan umur 70 tahun diberi umur lebih nggo tambah ngamal bagus sing akeh. Allahumma. Umpama urung genep 70 tahun kok wis seda, alhamdulillah, berarti luwih disayang karo Gusti Allah. Dadi apapun takdir Allah, tidak ada yang buruk. Allah tidak akan zalim kepada hambanya, tapi menungsa dewek lah sing zalim maring awake dewek. Kulon jenengan adalah penduduk swarga. Wong nyata nembah buyut kulon jenengan Nabi Adam alaihi salam adalah penduduk langit, bukan asli penduduk pekuncen. Sing asli, asli lo ya, sing asli penduduk pekuncen si siapa bae masulin? Siji wedhus. Wedhus, sapi, kebo, jaran, tengu. Kiye penduduk pekuncen asli. Lah kita Pak Lura, Pak Yai sing sami hadir bukan asli penduduk pekuncen. Nang pekuncen mung transit. Cara gampangane pekuncen adalah tempat transit, villa utawane hotel. Senyaman-nyamane rumah singgah tetap nyaman umae dewek. Lah umae dewek kulon jenengan, umae asli kulon jenengan nang suwargane Gusti Allah. Malaikat sing seneng milang-miling kaya jangkung, mubeng renges kaya jantro adalah malaikat Izrail alaihi salam. Izrail paling seneng acara kumpul-kumpul kaya kie. Begitu oke, okay. Dan malaikat ora salah cabut saklar.
ora salah cabut saklar, ora salah cabut nyawane makhluk, ora salah wis anek itunge dek dewek. Oke, okay, jere Israel. Oke, okay, ulin wong esin nom ya sidawa umure. Ya jere Israel. Oke, okay, Mbah Lura wong esin mandan nom ya paling ora ya 35 tahun maning. Iya. Yeah. Ibu Purwanti wong esin ngurus anak-anak ya paling ora ya 40 tahun maning. Ibu-ibu ya paling ora ya 5 menit maning. Malaikat ki ora salah jabut nyawa. La ya sunallahu ya ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salamullah Nabi Muhammad. Iblis, malaikat, manusia, tiga makhluk ini nang swarga. Iblis, malaikat, manusia. Manusia pertama sinten Bu? Itu manusia pertama sing dicetak secara fisiknya. Manusia pertama yang dicetak namanya, pertama manusia namanya ada adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma manusia yang dicetak secara karoseri jasad fisiknya betul Nabiullah Adam alaihi salam. Akhirnya iblis, nama asli iblis pertama adalah Azazil. Iblis wis tau ngambah suarga, kulon jenengan babar blas urung tau nang suarga. Iblis perkara Allah, kulon jenengan urung tentu perkara Allah waktu iblis di surga. Loh, kalau manusia hanya mengandalkan pinter etok, mengandalkan hebat etok, mengandalkan ampuh etok, menungsa tetap kalah karo iblis. Iblis tau nang swarga, menungsa urung tau nang swarga. Kulon jenengan urung tau ngambah swarga. Iblis pernah dekat dengan Allah, kulon jenengan urung mesti dekat dengan Allah. Iblis apa-apa tau dituruti, kulon jenengan urung mesti apa-apa dituruti. Loh coba. Tapi kenang apa iblis mau ne makhluk yang mulia dadi makhluk paling hina gara-gara apa? Nanti akan kita jabarkan. Shallu ala Muhammad. Manusia pertama adalah Nabi Adam. Waktu itu urung bentuk wujud kulon jenengan, esi wujud roh, rohani. Belum punya jasmani. Mung duwe roh ning urung duwe jasad. Wis duwe nyawa tapi urung duwe awak. Maka Allah ngendika walaqad khalaqnal insana min solsalim min hamaim masnun. Sungguh menungsa dicetak kang saripati tanah. Dadi menungsa nek kelingan ayat ge insyaallah ora bakal sombong. Sebab ibu lu emane kaya ngapa, hebate kaya ngapa, sugih kaya ngapa, gantenge kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan gawe aku deg-degan.
kaya ngapa menungsa jebule cempuleke mung gawene kang lemah, digawe sekang lemah, menungsa asale kang lemah, mangan be hasil kang lemah, mati pun dipendem nang jero lemah, ora nang jero toples. Menungsa asale kang lemah, makan hasil jeruk lemper. Ibune penasaran, apa lemper kang lemah? Lu lemper kang lemah bisa nih, lu berase ditandur nang di lemah. Godongnya kayak gombuntel, godong gedang nandur nang lemah. Kape makanan diantara kita semuanya asal usule kang lemah, mati pun geletak dipendem nang jero lemah. Mulane nek jenengan duwe tangga kok senenge ngomongnya kasar, kok senenge fitnah ngana fitnah ngene, mungkin gemin oleh nyedak kang lemah sengketa. Kang apa? Iya kang lemah sengketa. Menungsa kok senenge ngomongnya kasar, ngomongnya ora bagus, ngomongnya fitnah ngana fitnah ngene, ya mungkin kang lemah. Untung ora tanah longsor ya. Akhirnya tegawek na menungsa, kula tak ngadengi bungge. Sorry bro. Oke, kembali ke pengajian. Lah, Nabiullah Adam alaihi salam ruhnya wis ana, nyawane wis ana, rohanine wis ana, gari digawekna jasad, gari digawekna karoseri awak ragangan. Ampun grogi pak, ampun grogi, santuy. Oke. Aduh Jan. Yeah. On. Pun Mbak. Yeah. Makasih. Kembali ke pengajian. Nabi Adam wis ana rohani, wis duwe ruh, wis duwe nyawa, tapi urung duwe jasad. Gawekna karo Allah. Maka gawekna dari saripati tanah, dari saripati lemah nang alam dunya, gawekna kuping, gawekna irung, gawekna balung, ana daginge, ana otote, buntel kulit, tukuli, rambut, dadi awake. Nabi Adam dulu tingginya adalah sewidak dira. Nek ulin dure 170 cm. Ya karo rambutnya ya 175 cm. Karo blangkone ya mendendur maning. Kue kulo. Nabi Adam dhuwure adalah sewidak dira. Satu dira setengah meter. Berarti tinggi Nabi Adam kurang lebih adalah 30 meter. Dhuwure Nabi Adam, tinggine Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Bisa dibayangkan tinggi Nabi Adam 30 meter, ibunya catakon sepira katro kolore Nabi Adam. Wong dure be semana ya ketone semana ya, 30 meter. Nabi Adam wis dadi ana awak, ana rohani, ana jasad, ana ruh, dadi siji bleng. Menungsa utuh duwe jasad, duwe ruh. Ruh tok tanpa jasad gentayangan, jasad tok tanpa ruh batang. Geletak mayit jisim jenazah. Maka sempurna nih menung sorib nang alam dunya, ana ruh, ana jasad, ana ruh dadi siji bleng. Wis dadi Nabi Adam, awake dadi nyawane anak. Akhirnya Nabi Adam bingung. Nang swarga apa-apa anak, nang swarga enak apapun anak, golet apa-apa anak, pop es anak. Lah segar, oh saking gampangin nang suarga apa-apa anak, kepengin buah orang mawi menek-menek kangelan orang mawi garing ngerentek, orang sang ngomong ngerentek tok nyong kepengin apel wite langsung mengkelung menghampiri sing kepengin apel. Saking enak nang suarga, enak kaya ngapa nang suarga, nek dewekan tetep ora enak. Jenengan manggon nang umah gedong kaya ngapa, nek jomblo tetep ora enak. Iya. Soalnya begini, saya pernah ditanya oleh orang-orang yang sudah menikah, Mas Ulin, apa Mas? Nyong kepengin curhat. Curhat apa Mas? Ya Allah, kenggo pelajaran gun jenengan. Keberwesi Mas, wong wadun ke pansen angel-angel banget kandanane. Lah,
kula kan takon nyong urung pengalaman takon mau ngapa-apa ya kudu takon bagaimana sih maksudnya mas kae bojone nyong mas nggih sedurunge tak bojone nyong ora ana wong wadon nglesa kecuali calon istrine nyong berarti senglesa-nglesane wong wadon adalah calon istrine wong tersebut lha iki bareng dibojo kualikane mas ora ana wong cerewet kecuali bojone nyong. Oh, kayak gue ya mas. Iya. Tadi dua bocor beri rasanya. Iya mantan rekasa mas Ulin. Oh, tadi dua bocor rekasa. Dua istri rekasa. Lah sebabnya apa? Lo sampai nasi bujang. Arep kencot mikiri wetenge dewek. Beda karo wong dua bocor. Mikiri bocor, mikiri anak. Anak. Oh iya. Tapi saya cuma mengatakan mas. Seangil-angil lewong dua bocor. Sesulit-sulit lewong dua pasangan. Serekasa-rekasa lewong dua bocor. Esi rekasa jomblo sing kesepian. Iya. Yeah. Iyalah. Ya, Ibnu-ibnu. Iya. Oh, iso bocah-bocah Ibnu-ibnu. Ya, itu lah masyaallah. Niki, seenak-enake swarga. Ora terima dunya mah gedhe, ora terima swarga. Nabi Adam sendirian rasane ora nyaman, rasane ora enak. Awake dadi bingung manggone nang pertelon, wujude ora patah istiqomah, kadangkala atos amuh, kadangkala atos, kadangkala amuh. Gue anu apa? Dicokeli bae. Iya. Wortel. Wortel ya kurang gede ya. Ya Bu ya. Lah iya. Bingung, oh ya ternyata surga anaknya kaya ngapa nek dewekan ora enak. Akhirnya Allah tetap mencetak pasangan. Tenang saja yang masih jomblo pasti punya pasangan. Yang namanya jomblo pasti akan berakhir. Nek ora berakhir nang pelaminan ya nang kuburan. Loh, Nabi Adam dewekan tetap duwe pasangan karo Allah. Manusia enake kaya ngapa umah gedung apa-apane apik apa-apane enak nek dewekan rasane ora enak. Contohnya siapa? Nabi Adam. Nabi Adam kurang apa nang swarga? Swarga apa-apa anak, apa-apa enak, apa-apa nikmat. Dewekan ora enak, dewekan ora nyaman, dewekan ora nikmat, butuh pasangan. Dicidak dari nopo? Tulang rusuk sebelah kiri dekat dengan hati. Mas Ulin nopo? Kenang apa sih wong wadon dicetak dari tulang rusuk nang apa ora kang tulang bokong bae. Nek ora tulang kepala sing mulia, tulang samparan sing apa nang apa ora tulang apa kok tulang rusuk. Jawabannya sepele, Mas. Kalau dulu Siti Hawa wanita pertama dicidak dari tulang kepala, maka derajat wong wadon sekarang oleh laki-laki adalah disembah-sembah di pundi-pundi nang wong lanang. Nek wong wadon dulu dicidak dari tulang kaki, derajat wong wadon sangatlah rendah, mereka nimung diitek-itek nang wong lanang. Tapi hebate Allah, luar biasa nih Allah, apa Bu? Mencetak wanita pertama Hawa dari mana? Tulang rusuk sebelah kiri, posisine dekat dengan hati, karena wanita bagi laki-laki adalah disayangi dan dicintai. Yeah. Nih darane apa sih jal? Ini gini, wah, wes tadi tulang rusuk sebelah kiri. Hakikate wong lanang pertama urung wong wadon kairep nubruk nubruka. Contohnya siapa? Adam uruh wong kayung meloes. Ayu kayonge ya iya langsung arep ditubruk karo Nabi Adam. Apa giye ya fungsine pertelon giye ya arep ditubruk. Sedurung ditubruk Allah ngendika hop mendrek giye mengko dadi pakaianmu hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ini nanti jadi pakaianmu, ini nanti jadi milikmu Adam, tapi dihalalna dinikah. Caranya berpun ya Allah, ana sing nikahna wujude wali nikah, ana saksi nek cara kulun jenengan saksi loro sing adil, kemudian siapa ana mahare ana ijab ana kabul. Sing nikah ken Adam Hawa Allah, sing dadi saksi siapa malaikat Jibril, ana ijab ana kabul, kemudian ana apa mahar. Mahare napa ya Allah? Mahare adalah membaca solawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Nikahnya Nabi Adam, maharnya adalah membaca solat kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Rasul Muhammad orangnya belum dicetak.
orangnya belum lahir, piyai ini belum ada, tapi nama Muhammad wis ono sedurunge anane bumi kelawan langit. Mulane kulun jenengan bejak umat akhir zaman sing derek baginda Muhammad sallallahu alaihi Allahumma sobel luar biasa. Wis barang nikah akhirnya nopo bu? Iblis namanya adalah Azazil. Saya ulangi, iblis namanya adalah Azazil. Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Iblis nama aslinya Azazil. Perkara Allah sampai diberi nama Azazil yang dimuliakan Allah. Tapi kenang apa hari ini kita kenal namanya iblis mergane apa? Ketika diperintah kon nyembah Adam dalam rangka penghormatan. Bukan ubudiyah tapi penghormatan. Sing penting itu bukan Adamnya, yang penting adalah perintah dari Allah. Sing paling penting udu Adame tapi perintah saking Gusti Allah. Malaikat nyembah Adam ongge, tapi nyembah bukan berarti sujud. Di sini adalah sujud penghormatan, bukan sujud ibadah, bukan sujud penghambaan, tapi sujud penghormatan, menghormati perintah dari Allah. Apa kata iblis? Apa kata Azazil? Ya Allah, saya supaya nyembah Adam. Sembahan niki penghormatan. Loh, ya Allah, saya dan Adam kualitasnya sangat berbeda. Adam dari lemak, saya dari api. Aku tahu perkara jenengan, Adam nembe dicetak. Aku nang swarga, Adam nembe mlebu swarga. Aku lu pinter atau murung ngerti apa? Apa? Masa saya supaya nyembah Adam? Masa saya supaya menghormati Adam? No way, ndak mau ya Allah. Gara-gara bangkang orang manut perintah Allah, dunaken saka swarga nang alam dunya diberi nama iblis. Iblis artine pembangkang. Jajal, makhluk sing paling mulia, makhluk sing paling hebat, sing paling pinter cara penduduk langit yang namanya Azazil, tadi makhluk sing paling hina gara-gara sifat sombong. Sinten iblis. Akhirnya napa? Gelem ora gelem iblis sakit hati dengan Adam, mergane Adam aku durak nang saka swarga, jare iblis akhirnya gelem ora gelem kutu digoda anak turunane Adam. Iblis nggoda Adam mandan kangelan mergane perkara Gusti Allah nang swarga. Akhire iblis tidak putus asa menggoda orang sing bisa nggoda Adam. Sapa? Wong wadon wujude Hawa. Iblis mungkin ora isa nggoda Adam, mungkin, tapi iblis ngerti sing bisa nggoda Adam, Adam manut karo sapa? Karo Hawa. Wong lanang 90% hidupnya dengan logika, wong wadon 90% hidupnya dengan perasaan. Mulane sing paling gampang kecocok meripat kelawan kuping dalam urusan keluarga adalah wong wadon. Bapak kados kulo, Bapak kalau di dalam lingkungan masyarakat tanggane ana sing tuku motor, bapak atine ora patia panas, malah dadi motivasi. Masa kaya tuku nyong ora tuku nyong ya kudu melu tuku, minimal dadi motivasi, minimal seneng berarti engko arep kepungan. Ya. Minimal seneng berarti engko arep kepungan, arep makan-makan lah gampangane, arep makan. Iya, bapak karena pakai logika. Masa kaya tuku nyong ora tuku, logika nyong kudu melu tuku, men nyong bisa numpak motor minimal yang kau makan nyong nampa berkate nyong melu makan nek wong wadon ora, karena wong wadon hidupnya mengandalkan perasaane. Mripate gampang kecocok, kupingi gampang kecocok, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku parabola ibune tuku paramek. Wajar, kenapa? Wanita 90% hidupnya dengan perasaan. Nek wong lanang hidupnya 90% dengan logikanya. Wajar nggih, Bung? Begitu juga dengan Hawa. Hawa digoda karo iblis. Wah, Hawa, apa? Kowe ngerti apa ora? Kenang apa? Adam nang swarga kan manggon nang swarga. Adam Hawa nang swarga. Adam Hawa nang swarga. Apa dalile? Ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah,
Hei Adam, tinggallah kamu, kamu dan istrimu di surga. Anta wa zaujukal jannah, kamu dan istrimu di surga. Wa kullam min harghadan haitsu si'tuma, silakan kamu nikmati makanan fasilitas surga, apapun di surga ada, panganan ana, makanan ada. Tapi satu, wala taqrabu hadhihi syajarah, siji aja kau dekati. Perke bora kenapa mending metik apa bu wujude buah khuldi, kalau sampai kamu mendekati balik memakannya fataguna minadzalimin, kowe dadi wong-wong sing zalim, wong sing zalim. Akhire Adam wis siap, sing urung siap Hawa, iblis goda Hawa. Hawa apa kowe ngerti apa ora kenang apa Allah ngelarang kowe metik khuldi? Ya ora ngerti nang apa sih khuldi, jari iblis dah dalam hal ini. Khuldi adalah buah kelanggengan. Nek kowe metik khuldi, kowe langgeng nang swarga. Apa kowe ora kepengin anakmu nang swarga? Ya kepengin. Ibu ya. Apa ora kepengin anak-anakmu nang swarga? Ya kepengin. Nang apa sih? Jiwa keibuan memikirkan anak-anaknya. Inilah jiwa keibuan. Ya nyong mau nek anak kudu angel sengsara, ya mau kudune ya sing mulia mengundang surga. Lah ya ini adalah jiwa keibuan dicontohkan karo Siti Hawa. Ibu pengin kape-kape anake dadi bocah mulia. Nek kepengin kowe mlenggen nang surga, anakmu nang surga, njaluk karo bojomu supaya dipetik buah khuldi. Akhire wong wadon iki matur karo sing lanang, Hawa matur karo mama se karo Nabi Adam, mas apa wong lanang gagae kaya ngapa, tatoan gambar naga kaya ngapa, ya wong lanang gede dhuwur kaya ngapa, tatoan gambar naga kaya ngapa, digentak nang sing watun mleot dadi gambar cacing. Preman pasar nang pasar sapa wonge ora wedi. Preman terminal nang terminal sapa wonge ora wedi. Guman akhire barang nang omah diperintah kon ngumbahi nang bojo nek manut apa manut? Manut ki saking bu anak apane wong wadon. Sapa contone Hawa, Nabi Adam luar biasa, tapi Hawa maring Nabi Adam, mas apa? Mas sayang ora karo aku? Ya sayang. Cinta apa ora? Ya cinta. Temenan apa ora? Ya temenan. Cius miapa en? Ya cintaku ya beneran padamu dek. Nek pancen masih sayang karo aku, buktikan merahmu. Apa sih dek? Aku mung kepengin siji bae mas. Apa sih dek? Kae ditunjuk buah khuldi. Nyong mung kepengin kae liane bae ora. Liane bae emma. Liane bae ora. Liane emma. Pokoknya nek masih ora nuruti berarti masih tandane ora sayang karo aku. Tai kucing rasa coklat. Gara-gara cinta. Akhirnya nopo ya wis dipetik buah khuldi dimakan mereka berdua. Riwayat lain mengatakan makanan khuldi dimakan beleng, Nabi Adam mandrege teng mriki, Siti Hawa mandrege teng. Ya, mulane wong lanang kene ning grenjul, wong wadon kene ning grenjul. Aja di video nyong isin. Ya bu ya. Iya. Coba niki masya Allah. Wis barang kaya niku akhir Allah. Ya wis Dam Hawa, titi wan sinu ke mudun nang alam dunya. Eh beto minha jami'a. Kalimat ana wawu ih beto nganggo wawu ih beto berarti tandane kalimatnya kalimat jamak. Ih beto sing mudun luwih kang dua, sing mudun ora mung Adam Hawa tok, tapi siapa? Adam Hawa iblis, mudune beda-beda. Nabi Adam mudune nang India, Siti Hawa mudune nang Jeddah, iblis mudune nang Pekunsen. Tumelurae gore. Pek ya Pekunsen, tapi Pekunsen ngulon. Apa ya? Korong renak. Ya kangkerang renak balik maning Pak Lurah. Iya.
ngetan maning kue kang pekunsen ngulon terus ya karang rene ya tapi ngesi ngulon terus iya ngulon nyabrang segara ngulon terus nyabrang segara aduh bangen kana sebuah tempat namanya Maisan mudune iblis mudune dewek Adam dewek Hawa dewek iblis Adam Hawa mudune dewek Adam Hawa iblis KPKP ditakdir salah tapi juga mereka semua ditakdir diparingi kesempatan go tobat cuma bedane Adam Hawa purun tobat tapi iblis semakin sombong gara-gara Adam ya Allah aku diusir kang swarga iya semakin sombong apa aku bakal sumpah goda anak putu Adam sampai dina kiam ya maka setan adalah mungsu yang nyata bagi kita Adam Hawa berpisah 200 tahun goleti kalau dulu kan cuma dua orang nang alam dunia Adam Hawa ora Hawa Adam ora Hawa Adam ora Adam Hawa jadi Adam kayak apa tetap ngeliti Hawa Hawa kue nanti Hawa kue nanti beda karo bapak-bapak siki kelangan bocong ngeliti Hawa-Hawa yang lain wong siki hawane wis pirang iya jadi orang bingung mikiri Hawa hawane lho ki Hawa-Hawa kabeh ki mbok nggih Hawa-Hawa pirang Adam memang piratok hawane pirang coba niki lho iya dulu enggak Adam Hawa Adam goleti Hawa goleti Adam cere Adam de Hawa where are you kamu di mana de I miss you cere Hawa Mas Adam kamu di mana Mas aku di sini kamu di mana akhirnya berpisah tobatnya Nabi Adam diterima tanggalnya 10 Muharram apa kalimatnya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal balen ibu Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin diterima topate Nabi Adam Hawa tanggale 10 wulane sura wulane Muharram mulane wingi bersama Pak Lura di bulan sura kulon jenengan gawe acara selamatan gawe acara sedekah bumi intine adalah njaluk ngapura njaluk selamat karo Gusti Allah Allahumma niki wis Adam ternyata wis haji lho jadi ternyata anane Ka'bah ora siki-siki sejak zaman Nabi Adam ngelakoni haji jadi yang namanya bangunan Ka'bah itu dibangun oleh malaikat bangunan awal yang dikatakan ibu naik sholat menghadap kemana? Kiblat fawalli wajhaka syatrol masjidil haram lah nangkana anak apa kok disembah-sembah nangkana anak inna awala baiti wudi'an linasi lalati bibak katamuba rokah ono bangunan awal sing diberkai karo Allah wujude Ka'bah jadi Ka'bah itu dibangun oleh malaikat haji ne Adam bolak-balik ping patang bulu melaku ketemu Ka'bah haji ketemu Ka'bah haji niku Nabi Adam riwayatnya Nabi Adam berhaji 40 kali dari India ngoleti Ka'bah kan melaku nah ketika Nabi Adam melaku berjalan jenenge wong melaku kan ana bumi sing diidek ana sing kelangkahan lah endi bae bumi sing diitek karo Nabi Adam kue bumi ini diberkahi karo Gusti Allah pertanyaannya adalah pekuncen termasuk diitek karo Nabi Adam apa orang jare Pak Lurah diitek termasuk oleh Adam siapa? Adam Setiawan Adam Setiawan lho niki Nabi Adam masyaallah tapi ketika banjir Nabi Nuh alaihi salam kae banjir gede sing selamate napa kapal bahtera Nabi Nuh alaihi salam ketika banjir bandang Ka'bah remuk tinggal napa pondasi netrok kemudian dibangun lagi diperbaiki oleh zaman Nabi Ibrahim alaihi salam wa Ismail alaihi salam diuri-uri karo junjungan kita Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah dari
cerita ini kita pahami adalah hebat kaya ngopo, ambo kaya ngopo, nek orang manut karo Gusti Allah percuma. Iblis hem ampuh, iblis hebat, tapi pembangkang durak nang suarga, manggo nang alam dunia dadi makhluk sing paling rendah. Maka de khairil wali asfiya Irawan bin Bapak Irfan Sidqon almarhum miwah ibu Dwi Purwanti, niki de khairil wali asfiya Irawan seperti Nabi Adam oleh Allah dicidak, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Khalifah pemimpin nang pekunsen khairil wali asfiya Irawan kudu gondelan kelawan ilmu. Semua nabi kepada umate marisi ilmu. Nabi Muhammad kepada kulun jenengan umate marisi rong perkara. Siji marisi ilmu, loro marisi hal. Apa niku hal? Perilaku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Fadhkuruni adzkurukum waskuruni wa la takfurun. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baytihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli كرام وصحبه ذوي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. صلي وسلم دائما على وسلم دائما على عبدا والآل والأصحاب مضت وحدا والآل والأصحاب مضت وحدا. سرق سرق صلي وسلم دائما على وسلم دائما على عبدا والآل والأصحاب موقد وحدا والآل والأصحاب موقد وحدا. Kambing pindho mala krama putra tugase wong tuwa kang telung barakara siji paring asma kambing pindho mala krama putra ingkang kaping telu ulang ana agama dimen tambah mulia dunia lan akhirat kita sedaya. Salli wa sallim daiman ala abada ala abada. Salli wa sallim daiman ala abada wal ali wal ashabi bimawqad wahada والأصحاب موقد وحدا يا رسول الله سلام.
rabbal alamin ya ilal jawad wal karam Allah salam alayhi rafi ashani wa daraji afdai yadi rabbal alamin Allah Allah ya wail al jawadi wal karam kelawan ponco dulur lan tangga kang padha rukun aja tak siya iku sun mae rasul kang mulya Nabi Muhammad anu tang kita ya Rasulullah شاني ودرجي عبدي يدي رضا علمي يا أهيل الجود والكرمي صلوا على النبي محمد ربي صل على didik wong pinter gampang Indonesia sekolahan pirang-pirang. Asal gelem sekolah mangsa mesti bakal dadi wong sing berpendidikan. Titel S1, S2, S3, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, duwe penemuan dadine profesor. Titel Indonesia saking akehe S1, SH, MH, SHUM, MHUM almarhum diborong kabeh. Luar biasa, mantep. Dek Khairil Wali, siapa yang undangannya ya? Wali. Wali. Oke, jenenge kok Wali. Wali, Dek Wali. Dek Wali, aja mung pinter tok. Tapi ketika bocah wis sekolah mantep, dhuwur pangkate, pinter ilmu nih bagus sekolahane, kacamata kudu dipake. Kacamata tawadu. Aja nganti dengan punya harta, dengan punya ilmu merendahkan orang lain. Aja nganti ngremeh na wong liya. Bisa jadi orang yang kita remeh na adalah wali ne Gusti Allah. Kadangkala wong sing kita remehkan, kita hinakan, malah dongane lebih cepet dijabah karo Gusti Allah. Cara gampangane wong Jawa, ana tembung terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Ibu nggih. Lah, termasuk Dek Wali, Ulin dan sebagainya, lare-lare Ibnu semuanya. Pinter, oke, okay. Hebat, oke, okay. Memang kudu pinter. Bener tok ora dadi kudu pinter. Apa? Pinter tok ora bener gampang nglomboni. Bener tok ora pinter gampang dilomboni. Nggih, Bu nggih? Lugu, bener tok, ngibadah tok, tapi ora pinter ora nggawe ilmu gampang dilomboni. Pinter tok tanpa bener gampang nglomboni. Mulane bener, ya pinter ya kudu bener. Sawise Dek Wali sekolah dhuwur mantep. Pendidikannya mantep, tiru karo ibu titel sarjana ekonomi S1 sarjana ekonomi hebat. Mbah Lurah sarjana pendidikan. Sarjana kita kejar, ayo sekolah dur, ayo sekolah mantep. Tapi jangan lupa pakai kacamata. Kacamata tawadu, jangan ngremeh na wong liya. Karena tadi bisa jadi orang yang kita remehkan waline Gusti. Dan kulo mantep semene kathahe sing sami rawuh kulo mantep duka sinten mesti ono sing dadi waline Gusti Allahumma amin. Sebabe napa Bu pangapunten? Wonten kisah ana wong kepengin kepethuk Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir esurip selama Quran nang pekuncen esiana, esi diwaca nang masyarakat pekuncen. Nabi Khidir masih ada hari ini. Rata-rata orang sing berjumpa Nabi Khidir, misale Nabi Musa alaihi salam berjumpa Nabi Khidir nang pinggir segara. Mulane ibu
Bapak, Pak Haji, Pak Lurah, nek kepengin kepedhung Nabi Khidir, Nabi Musa bertemu Nabi Khidir dina setu. Mulane ngenjang Pak Lurah pen pedhung Nabi Khidir niki semua. Esuk setu ngenjang pada maring Widara Payung. Ya? Iya, pada maring Widara Payung diniati kepengin kepedhung Nabi Khidir. Ciri-ciri ini Nabi Khidir adalah jempolnya orang anak balunge. Jadi jempolnya kue apa ya? Amoh, jempolnya kue orang gludok-gludok, orang anak lembek, orang anak balunge. Jadi nginjak Pak Lurah dina setu nek kepengin petung Nabi Khidir diniati atine ikhlas kepengin petung Nabi Khidir maring Widara Payung ngesuk dina setu. Sapa wong esep? Saanane wong salami kabeh. Seanane wong salami kabeh karo diremet jempolek. Diremet jempolek kira-kira kok kenapa langkah balunge berarti kowe Nabi gitu. Tapi nek diremet tuh gludek berarti kaki kidir. Kira-kira gludek berarti kaki kidir wong ana jempolek kenapa balunge. Lah niki santri niki Mbah Yai apa nak saya kepengin berjumpa Nabi Khidir napa bisa? Oh bisa. Kapan gina, kapan nggih Yai? Kowe maring Pasuruan. Ini terjadi tahun sangat telu sangat papat. Ceritanya ini sangat telu sangat kulo dereng ler wong kulo leran ronge ibu lairane. Sangat telu sangat papat. Kulo cerita saking kiai niki. Nek kowe kepengin kepedhung Nabi Khidir nak, kowe maring Pasuruan. Maring pondok kiye. Kiai ini asmane iki ngana tabarukan karo kiai ben bisa kepedhung Nabi Khidir. Alamatnya tepat, kiai ini leres, namanya mangkat, duduk lawang, duk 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 duk. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Apa nak, badhe nyuwun miterang. Apa nak, apa betul Nabi Khidir sering teng mriki? Oh sering nak, sering nang kene. Kapan Mbah Yai? Biasane, biasane nang dina Jumuah Wage. Iki Jumuah Wage. Paing. Jumuah Wage. Biasane Jumuah Wage. Iya. Kowe nek kepengin kepedhung Nabi Khidir ngesuk Jumuah Wage, kowe mari ngene, dadi penerima tamu, ben kowe ketemu tamu tamu, ben kowe menghampiri tamu. Dadi pertama sing nemoni tamu adalah kowe nang pondok iki, oh nggih Mbah Yai sendika. Bar subuh langsung lenggah teng penerimaan tamu. Sapa-sapa sing rawuh cucup tangane mbok menawa kowe Nabi Khidir. Ana wong jubahan dicucup tangane mbok menawa Nabi Khidir. Ana wong nganggo busana apik wangi gandane dicucup tangane mbok menawa Nabi Khidir. Jam setengah rolas kira-kira persiapan sholat Jumat. Jumat persiapan sholat Jumat kie ana seorang pengemis gawa kandi pokoknya ya pengemis kepriwe pengemis lah gue mau matur karo mas mas apa mbah kulo niki kepengin sowan kiai diaturi mbah ning wektune wis mepet jam setengah rolas ke mbah yai arep khotbah mbah yai arep ngimami mbah yai arep oke pernah persiapan engko lah mangke mawon mbah nek sholatnya pun rampung mawon sowan monggo nek sholatnya sampun rampung aduh mas tapi wektune nyong mepet pengemis wektune mepet waktuku mepet mangke mawon mbah tapi wektuku mepet mangke mawon mas waktu ini kulo mepet sangat mangke mbak mandone emosi gimpun lah mas kulo tak wangsul gimana enggak jenengan ngeyel kok gimpun akhirnya pengemisnya lunga bareng lunga sampai maghrib perjanjian ini adalah nek Nabi Khidir rawuh Mbah Yai kon ngundang bocahe kon ketemu Nabi Khidir sampai maghrib niki bocah ora dundang nang Mbah Yai akhirnya matur Mbah Yai apa nak Nabi Khidir sampun teng mriki uwis sampun uwis lho kok Mbah Yai mboten ngaturi kula mboten nimbali kula arep tak timbali kepriyen sepen-sepen sampe dertek malah diusir lho sing pundi Mbah Yai mau sing dadi pengemis kuwe penjelmane Nabi Khidir aduh Mbah Yai kula mboten ngertos mergane kowe ndeleng menungsa mung nganggo mripat lair tok ora nganggo mripat batin ngoten nggih Mbah Yai mulane kowe jape-jame ngremen wong liya oh nggih Mbah Yai nopo ngenjang sakit panggi mali bisa semua wakil maringane maning oh nggih semua wakil maringane maning temenan
Bocah persiapan, aku aja nganti ngerendana pengemis. Aku aja nganti ngerendana sapa? Sapa. Aku aja nganti ngerendana maring wong liya. Mripatku kudu nganggo kacamata, kacamata mripat batin. Aja lahir dok sing tinggo. Siap persiapan, ya muga-muga bisa kebadok Nabi Khidir. Semua wakil berikutnya menjaga napa? Penerimaan tamu. Tamune ora pati akeh barang hal, hari itu tamune ora pati ya akeh. Lah tamune ana satu orang. Bapak-bapak mantan sepuh gawa asu. Gawa? Iya. Yeah. Gawa asu. Bahasa Inggrisnya the guguk. Iya. Yeah. Ana bapak-bapak mantan sepuh gawa asu. Asune kanan ge, kiri digawa asu loro digawa. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Kula niki badhe sowan Mbah Yai. Sowan Kiai gawa asu loro ilere kotos-kotos nreces. Tos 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 tos. Pripun Mbah jenengan badhe sowan Kiai? Nak, aku badhe sowan Kiai. Sowan Kiai gawa asu, Mbah? Nggih, Nak, aku ora isa lepas Kang asu loro kiye. Napa jenengan nalikane bocah ora tau ngaji? Ngaji apa, Nak? Keringete ilere asu kuwi najis, najis gedhe, najis mughalata. Najis mughalata ora bakal ilang disuceni, nek ora disuceni banyu ping pitu salah sijine karo lebu. Najis asu ora bakal ilang nek ora disuceni karo banyu ping pitu salah sijine karo lebu, lebu lemah. Ning kula kudu sowan, sowano saged ning mangke nek jenengan niki asune aja mlebu asune dicancangi monggo ora isana aku kudu nggawa asu loro kiye. Mbah, Mbah, nek jenengan mlebu omah dalem kiye kok nggawa asu, engko seisine omah kiye najis kabeh. Angel oleh ngresiki, angel oleh nyuceni Mbah, ampun ngeyel. Ya wis nek aku tak wangsul nggih monggo ono sowan kiye kok nggawa asu ku angel temen. Lahirnya nopo, akhirnya sampai maghrib, bocah niko udah dundang Kiai. Begitu maghrib, takun karo Mbah Yai, Mbah Yai, nopo nabi kita sampun suan meriki, sampun rawu meriki, uis nak, sampun uis, kapan Mbah Yai? Kok jenengan boten nimbali kulo, artek timbali ke priwena, saben-saben nabi kita rawu malah dusir nang kowe. Lho sing pundi Mbah, sing gawa asu loro mau kue nabi Khidir. Akhirnya santrine tetep janggal matur kat ning bocah matur karo mandan rada emosi karo kiai. Mbah Yai, apa nak? Kulo badhe tanglet. Masa Nabi Khidir dadi pengemis? Masa Nabi Khidir nggawa asu loro? Kulo nggih santri Mbah Yai. Kulo nggih seorang wong sing ngaji, kulo nggih ngertos syaraté dadi wali diantaranya adalah mulazamah ala thaharah, menjaga sucine. Wali pedot wudune ora kena apa maning gawa najis, najis gede, najis asu. Seorang wali syaraté diantaranya pak mulazamah ala thaharah, ora kena artine apa? Jaga sucine, pedot wudune, batal wudune ora kena apa maning gawa asu, apa maning gawa najis sifaté najis gede. Mbah Yai niki terkenalé ora tau marah-marah. Ndak pernah dukung Mbah Yai niki sabar. Begitu krungu ucapan bocah niki, Mbah Yai mripate abang, pipine abang, tandane ngempet duka. Ngama marah, mboten marah tapi ngempet marah. Begitu krungu bocah niki ngomong. Akhirnya Mbah Yai ngendika, "Nak, kowe tekan dani. Kowe takon kenang apa Nabi Khidir dadi pengemis? Kowe takon kenang apa Nabi Khidir nggawa asu loro?" Tek jawab. Nomor siji, Nabi Khidir membarubah dadi pengemis itu bukan dalam rangka apa-apa, tapi dalam rangka menghilangkan izzatun nafsi, menghilangkan kemuliaane, menghilangkan wibawane, menghilangkan harga diri sendiri, men tidak merasa memiliki. Jadi ilmune kaya ilmune tukang parkir. Tukang parkir sing ditipi tukang parkir kaya apa? Mobile apik-apik, motore apik-apik. Begitu tukang parkir kae dicukut mobile tuk siji-siji-siji-siji, tukang parkir ora galau, aduh motore lunga, aduh mobile lunga, mobile apik cek lunga, motore apik cek lunga. Tukang parkir kenang apa? Tukang parkir diambil motornya ora sedih, diambil dititipi kemudian diambil ora sedih, mergane ilmune tukang parkir. Tukang parkir tidak merasa memiliki tapi merasa dititipi.
ilmune pengemis, aja nganti merasa duweni, aja nganti merasa mulia, aja nganti ngerasa hebat, aja nganti ngerasa bagus di hadapan menungsa, tapi kudu berjuang bagus di hadapan Gusti Allah. Apik nang ngarepe wong ora penting, mulia nang ngarepe menungsa ora penting, manut ilmune pengemis. Siji, nomor loro, kowe takon kenapa Nabi Khidir nggawa asu loro. Nabi Khidir nggawa asu, senajis-najise asu kena disuceni, senajis-najise asu kena diresiki, senajis-najise asu masih bisa disucikan karo banyu ping pitu, salah sijine karo lemah. Senajise kaya ngapa asu masih bisa disucikan, tapi najise atimu kang sifat sombong, najise atimu kang sifat lebih mulia dari orang lain, najise atimu merasa lebih hebat dari orang lain, ora isa disuceni dengan apapun. Pramilo, dari cerita ini kita belajar nang alam dunia orang ana sing penting kecuali penghargaan dari Allah Subhanahu wa taala. Pramilo, dek wali sawise dadoso ingkang manut karo wong tua, salate apik, dikhitan rajin salate, mempengajine, kita Fatihah dulu nggih monggo, Fatihah dulu untuk dek wali, semoga jadi anak sing ya wali, waline Gusti Allah, anak sing saleh, anak sing alim, dek khairil wali Asfia Irawan bin Bapak Irfan Sidqon almarhum, ibu Miwah Ibu Dwi Purwanti Sarjana Eko Nomi, semoga jadi anak sing soleh, anak sing berbakti karo wong tua, anak sing beto manfaat barokah bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu Purwanti, dek wali dadi anak soleh, syarat diantaranya Ibu Purwanti aja bosen-bosen ngirimi suratul Fatihah. Ndi anak-anak mbadung, ndi anak-anak bandel, ndi anak-anak nakal, wong bocah ya nakal ya wajar, ning sewajarnya. Tapi nek bocah sing melampaui batas, bisa jadi anak tersebut ora tahu dikirimi Fatihah nang wong tuane, terutama nang ibune. Salah satu diantaranya anak soleh solihah dikirimi Fatihah. Bu Dwi Purwanti, dek wali soleh, carane saben sholat teh ibu, maghrib, antara maghrib dan isya dikirimi Fatihah. Minimal saben bocah bu dikirimi Fatihah ping pitu. Syukur-syukur ping patang puluji. Ibu ini ngendika, dia ngake temen karo anak bepetang petung. Karo anak bepetang petung, karo sapetang petung maring anak. Wong muliane anak ya muliane wong tua. Apa salahe? Apa rugi ne orang anak rugi ne wong tua meriatine anak. Ibu Purwanti, bar salate ibu aja nganti ora kudu. Ya Allah, ditembung disit. Ya Allah, muga-muga anakku dek wali, anakku sopo-sopo niki kan putrane tiga nggih, Bu Purwanti nggih. Sakabe ping tiga, anakku si A, si B, si C, tuk siji-siji. Muga-muga anakku sing saleh, nek ana wadon sing saleh. Al-Fatihah ping pitu. Saya tanya kali Mbah Yai, Mbah Yai, apa kudu ping pitu, napa kudu ping pitu? Kulo kan senenge nawar, napa ora ping tiga mawon? Orang nak nek cara guru-guru ku ya ping pitu. Sebabnya napa Mbah Yai, umure menungsa mung pitung dina. Umure menungsa mung pitung dina. Ibu umure pinten? 50. Tetep jenengan umure mung pitung dina. Kula 22 tetep kula umure mung pitung dina. Kok saken Mbah Lurah, umure menungsa mung pitung dina. Nek ora mati Senin ya, Selasa, ora Selasa ya, Rebo, ora Rebo ya, Kamis, dadi umure menungsa mung pitung dina. Kuwi kaya niku. Oh ngaten nggih Mbah Yai. Jadi kudu dek wali oleh Bu Purwanti diwacakna suratul Fatihah. Termasuk bapak duwe bocah kayong cerewet kaya radio bodol.
ya pada baik diperhatini aja nganti ora kudu diwajak na suratul Fatihah lagi bubar bu, bapak lagi bubu sarang karo ibu, bapaknya nyawang ibu, ya Allah bojoku kok cerewet temen dah, langsung dicekel lambene ceg ditembung, ya Allah moga-moga bojo nyong, bojo sing aja cerewet, aja kaya radio bodol diwacak naf al-fatihah kira-kira Fatihah kok urung mempan wacakna Yasin wacakna Yasin, jadi aja nganti ora dipriyatini kudu dipriyatini ora ketang sepira ibu kepada anak-anak diwacakna suratul Fatihah sing penting ikhlas al-ikhlasu ruhul ibadah, ikhlas adalah ruhnya ibadah. Ibadah tanpa ikhlas mati. Orang nana apa-apa nih, batang. Orang nana renyawa nih, orang nana ruhe. Mulane apapun kita mangkat maring teng mriki, donga untuk kula ri kebesar Ibu Purwanti, ya kudu imbangi karo ikhlas. Ben langkah kulon jenengan angel-angel ato-ato diparingi ganjaran sing sae karo Allah. Mergane ikhlas kulon jenengan Allahumma. Iki diwacakna suratul Fatihah. Ben bocae bi barokatil Fatihah kaberkahan suratul Fatihah. Dadi aja nganti ora diprihatini bocae dibiayani, loro bocae diopeni, nomor telu bocae dipriyatini. De khairil wali asfiya Irawan bin almarhum bapak Irfan Sidon dan ibu Dwi Purwanti. Dek wali punti, dek wali Bu Purwanti, dek wali punti, dek wali punti ben pada ngerti dek wali sing ngendi kan ya Bu ya, dek wali sing punti punti Bu Pur. Nggih mriki sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad Allah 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 sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Habibi ya Muhammad ya Urwasal Hafiqaini ya Habibi ya Muhammad
Ya Arsal Hafiqani Ya Muayyad Ya Mumajjad Ya Imam Al-Qiblatain Sallallahu ala Muhammad Allah, Allah, Allah Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Salam ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Main ya Bu ya. Iya, dudukane bagus. Poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing. Bagus banget iya. Poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing, poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing. Sing gedhe munine pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem, mumpung gelem. Iya. Pung Pung gelem ya gue, tangge, tangge. Jadi orang ketang sepira kon pada duwe so nopo amalan, amalan saking Nabi Khidir ben tambah mulia. Pekuncen sarang-sarang bu. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, Allahumma. Katra kitri. Sugih sapi sugih pari Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri apa pada kemuyu lucu donga lucu niki donga saking Nabi Khidir kepada Mbah Dalhar Watu Congol Magelang wali ne Gusti Allah iya Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri nomor loro Allahumma ubat ubet balen yo Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngliwet Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan selamat ya digawe siir ya kepenak nanggune siir Joko Tingkir ya apa yang lagu Joko Tingkir lagu nih Joko Tingkir ngombe dawet kepriwek pada sembarangan bener begini Joko Tingkir kayak lari-lari Ibnu Joko Tingkir ngombe dawat lagi dadi masalah balurah Joko Tingkir kok ngombe dawat begini masalahnya udunang dawete dawete kan dawet anu makanan enak nyong ya seneng dawet apa mending dawet Banjarnegara dawet ayu dawete Banjarnegara segeranya selagi apa iya ya dawet ayo dawet Banjarnegara oke okay. Lah niki pentingnya kita ngaji ya kudu nganggo adab masalahnya di sini oke okay. Dawet makanan halal yang penting lagu itu tidak mengandung unsur barang haram iya yeah. Ini bukan saya ulangi ini bukan penghinaan bukan apa jenenge penistaan mboten masalahnya adalah nilai-nilai kesopanan nilai-nilai kesopanan Joko Tingkir ngombe dawet masalah itu nang dawet teh masalah adalah ketika nama tokoh disejajarkan dengan lagu dolanan nama tokoh wali nama tokoh Nusantara waline Allah Raja Tanah Jawa disejajarkan dengan lagu dolanan kecuali nama ini disejajarkan dengan lagu untuk mengenang misalnya lagune R.A. Kartini lagune dewek lagune apa maning? Bung Karno Putra Fajar lagune dewek Panglima Besar Jenderal Sudirman lagune dewek Miki wau Bung Karno Putra Fajar lagune dewek Uli Nuha Putra Karangrena lagune dewek
gawe kok. Lagune dewek mengenang Pak Joko Tingkir. Joko Tingkir. Joko Tingkir kan nama panggilan, nama hits, nama kondang. Nama kondang. Nama aslinya siapa, Mas? Sapa, Nduk? Sapa, Dek? Mas Karebet. Ketika dadi rojo namanya Sultan Hadiwijaya. Wali-wali Jawa ya waline nama paraban kabeh. Nama-nama paraban, nama-nama panggilan. Contohnya siapa? Sunan Bonang, nama aslinya Sayyid Makhtum Ibrahim. Sunan Ngampel, nama aslinya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat. Sunan Kalijogo Raden Mas Sahid. Ya Ulinuha termasuk ke nama panggilan, nama aslinya kan Michael. Michael Mambuing. Michael are malam merbo paing. Lah iya niki Michael misale. Itu kan nama panggilan, Joko Tingkir nama panggilan. Yang jadi masalah bukan masalah besar ndak, tapi masalah kesopanan adalah ketika nama tokoh wali Jawa, tanah Jawa, wali Jawa disejajarkan dengan lagu dolanan, kecuali lagu Joko Tingkir kan ana dhewek. Kenapa Mas lagune Joko Tingkir? Yo Mas. Joko Tingkir wali Jawa. Murid Enjang Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali, yo dadi raja, yo dadi wali, yo dadi raja. Baleni Joko Tingkir wali. Murid Enjang Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara, yo dadi wali, yo dadi raja, yo dadi wali, yo dadi raja. Allahumma, Allahumma katra kitri, katra kitri, suki sapi suki pare. Allahumma katra kitri, suki bebek suki mari, suki bebek suki mari. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat ubat moga moga binaringan, moga moga binaringan selamat. Tuku tomat tenang kali tetap semangat kejar masa. Lombok kerawit pedes temenan, golek duit kanggo lamaran, golek duit kanggo lamaran. Godong kacang godong emrica wis kadung sayang mung dianggep. Sayur asem ayam bakar lambene mesem atine, mene mesamatine ambyar. Suka Jepang tinggo nambani, di sawang sawang kok tambah ngeni. Tuku dawet nanging sor uwit sirae mumet, sirae mumet orang duwe duwit. Deng deng dung deng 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 deng. Denger cara Banyumasana. Jangan terong ake lugute, timbang nyolong sukan jaluke. Jangan tumplek karo segane, eh cempulek ayu ninine. Eh cempulek ayu ninine. Iya, pipine abang nih nini. Apa baper apa zeng? Ya Allah, ya Allah luar biasa niki. Mendung-mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan. Ya Allah. Yo nduk, yo nak. Nggih, niki masya Allah adik kula nang de Khairil Wali Asfia Irawan. Kaya lare-lare kabeh, lare-lare pekuncen kroya, muga-muga anak-anak soleh-solehah,
ahli ibadah, ahli barokah, ahli ibadah barokah, ngibadah istiqomah. Ibu bapak keluarga sakinah mawaddah warahmah, ingkang sakit enggal waras sehat, ingkang duwe cita-cita kebaikan muku-muku enggal tercapai keturutan, ingkang dereng nikah enggal nikah, bukan jodoh yang cepat tapi jodoh yang tepat. Tepat orangnya, seorang mbak-mbak pikantu garwa ingkang soleh, mas-mas kantos kula. Ya nang, muga-muga pikantu apa nah? Bojo garwa sigaraning nyawa sing salehah. Karena yang namanya istri atau suami kue tergantung karo sing ngawaki. Kula nate nak ditakoni karo guru kula, kiai kula. Nak, apa Mbah Yai? Kuwer bojo kapan? Kula jawabe ngeten dengan enaknya dengan gampangnya. Nggih mangke Mbah Yai nek patang perkara kecukupan. Ketemu wong wadon sing patang perkarane anak. Apa nak? Siji jamaluha, loro maluha, telu nasabuha, papate dinuha, limane ulinuha. Yeah. Siji jamaluha. Ayu rupane. Nomor loro maluha sugih. Nomor telu nasabuha turunane wong apik. Nomor papate dinuha agamane apik dalam tanda kurung wong wadon sing saleha. Kulo matur kaya niki malah kulo tinggal kaya niki. Kowe bakal limbojo engko nek ngenteni patang perkara kecukupan nggih Mbah Yai, mbok tekan dina kiamat kok ora bojo-bojo. Lho, sebabnya pripun Mbah Yai? Umpama patang perkara kecukupan tambane nomor 1 maning nomor 5 napa kare gelem karo kowe apa ora? Lah terus pripun Mbah Yai? Kowe golek to bojo jangel-angel. Mergi napa Mbah Yai? Sing penting siji. Kamu kepengin punya bojo apapun itu gumantung awakmu dhewek. Kowe pengin duwe bojo sing kepriwe? Sing ahli ibadah. Kowe dhisik sing ahli ibadah. Kowe bojo sing kepriwe? Duwe bojo sing apa ya seneng sedekah. Ahli infak, ahli zakat. Kowe dhisik sing ahli ibadah, ahli sedekah. Apapun nanti keadaan bojomu, kue gambaran ne awakmu. Jadi bojo adalah cermin, bojo adalah kaca. Ngoten Mbah Yai, mulane duwe karep apa-apa. Biasane wong gue ora isa bojom, ora bojom, ora bojom, bojo. Udu perkara apa-apa, kakean kepenginan. Bojo anak kepenginan, anak kebutuhan. Butuhe wong lanang duwe bojo. Bojo sing kepriwe? Sing penting siji urip. Lah sik arep ngeloni batang go ngapa? Ya Mas ya. Siji urip. Nomor loro wadon. Ayo mlebune kepenginan. Kebutuhan siji urip. Loro wadon. Telu taat kepada suami wa ta'an zaujaha, taat kepada seorang suami. Niki pokoke bagusnya wong lanang ya sing petang perkara iki nopo niki urip wadon bekti karo wong lanang ngibadahe mantep Allahumma beda karo kepenginan. Kepenginane apa? Seje perawan. Nomor loro ayo. Nomor telu pipine. Kaya ninine. Ayo ninine lah. Darane apa sih ayu nini nek ki mbamba sih apalan ayu nini nek temenan. Iya ayu mbae mbae wis tau prawan ki bojo-bojo urung tau dadi nini nini ya kan ya niku. Dan iki berarti pengalamane kadha mbah mbae. Oh darane mbae dongane mandi darane Allahumma. Oh iya mergane lha niki barokah sing rame rawuh adalah wong sing padha duwe bahkan kagungan buyut lho dongane wong duwe anak bahkan duwe putu bahkan duwe buyut dongane luwih cepet dijabah karo Gusti Allah. Allahumma oh luar biasa pramila niki kita semuanya ndonga untuk kemaslahatan kebersamaan muga-muga kumpule kula jenengan ora nang dunya tok tapi kumpul kabeh besok seperti ini nang swargane Gusti Allah. Allahumma Allahumma ya rabbal rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Ki kula diwaya apa beri, Mas? Usus betak jaga apalagi kamu. Yeah. Yandu ya. Arwan, arep ora kowe? Nyeh. 10.000 lo ya. Iya. Ngarep bathi. Heeh. Eh bathi 1.000. Nggih, ngomongmu ya karepe bathi. Nggih, muga-muga bathine ora nang dunya tapi bathi nang akhirat. Allahumma. Iya. Pramila monggo sarang-sarang kita Fatihah bersama, hajat kita apapun itu monggo kita pengunek-unek ulun jenengan aturakan karo Gusti Allah bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qoblal maudina wa rahmatan indal maudina wa magfiratan ba'dal maudina. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maudina najatan minan nar wal afangidal hisam. Allahumma katrakitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat masyarakat Pakunjen kroyap sekitarnya pinari ngono selamat selamat ing dunya lan akhirate mulya ing dunya lan akhirate dipun ijabah pandungane penyuwune ya Allah lebur dosa keleputane dipun tutupi aib-aib ya Allah swarga panggonane ana saleh-saleh segala-galane barokah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بال mukminin rauful hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil walhamdulillahi rabbil. Kelebatan kula para rawuh bapak lurah bapak haji sedaya para kiai ngembang somo rawuh lan para rawuh para jamaah kawarang hadir napa jamaah al youtubiyah wal tiktokiyah. Luar biasa. Muka-muka barokah nggih nggih. Manfaat maslahat selamat dunia akhirat. Lewat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq illa aqwamiz zariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.